sliramu sing angel disetel tutuk no chattingan karo wong liya ra apa aku ra gelo kok tutup-tutupi nomere mbok ganti firasat ati angel diapusi sajan mau ganti tukang las bakal sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti los dondang lanjut lemu whatsappan cek pakai data yen entek tak tukone tenan mas elingo yen mantan akono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu kok tutup-tutupi nomere mbok ganti firasat ati angel diapusi sajen mbok ganti tukang las bakal sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti los dondang lanjut lemu whatsappan cek paket data yen entek tak tukone tenan mas elingo yen mantan akono kabarmu tandane iku ora rindu los dondang lanjut lemu whatsappan cek paket data yen entek tak tukone tenan mas elingo yen mantan akono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu Nyuwijaya Putra WPS ho oh oh lo toss oh lo